dia yo tak amjad aku yo ketika kita jadi ketari anu ngecek bareng Nggih. Napa munggruk niku? mbok mung tidak kok kene ini juga suka berarti orangnya ini suatan Oh nggih niki to. kere suatan kene Niki bekas enten gendang ini. ini gitu ini nyekat ini orang tilake ragekne anu Nggih niki mundung niki to. yo Mundung ini tilake aku dhewe yo ora jelas aku iki dua cetek kok ora tau yo ora tau anu mulai kekuatan kene ngono Mbah sinten niki? Kaloran. kaloran Kaloran nggih. kok kono ya aneh sar kono iki Cara ceritane terus pundi Mbah niki? ya aku dhewe ora ngerti aku iki kok anu ya ora ngerti ceritane piye ngono mbiyen anu ngono ya ora ngerti aku Kaloran apa keng lor ngoten asale? asale Nggih, kok kaloran yo kok ngelar lek ya yo oke kurang kene iki kono iki nggih kuburan lawas-lawas ngoten. iya awas ini saiki nduti yang iki jang kali anu iki ini kamu sih jadi yang nyekat aja yang sekali janji yo ora jelas Cara pase kene yo oke to dia ana penjujuran sekarang Lah niki Mbah. Niki Pak kuburan niki. Boto niki. Sinten niki? Napa makam umum riyen niki? yo ana piro no aku ora ngerti Lah niki sinten niki? yo aku yo ora ngerti aku iki sapa Ketoke pun dibangun niki. istilahke kijing ama samudi sok rene iki kirake kian Niki nika besar niku nggih ente Pak Boto-boto. Kuburane keluarga no terus pundi riyen niki? iki Nggih, kok enten kathah ngeten iki. mungkin anu kono kurang enak nih aku iki ora ceritane iki ora ngerti mek kono Mbah Kaluran nih Sing Mbah Kaloran sing kono nika wau. iya kalurane mek kono kuwi ngono jarak lho iki ora jorong jelas anu ketika ora tau ya ora tau Nggih. nembah kene ora tau kayu dengan itu kiri ini ya saluran ke saluran no kayu ngono Nggih. yang itu dewi ya Pun wasal mawon, Mbah.
Kathah jingklong. Yo kan iki. Sing sekari samudi kan. Koyo sing Niki to sing kijing watu niki to. Ya sing mundungan niku namungan. Jalan-jalan. Nek ya anu kono, nang jero kono.